Jemput sama Andre. Lah kuwi ditata sik, berase sik. Anak buah kesayangan. Nah. Iki kreseke, awas suwek kreseke. Iwake mau apa-apane iwake. Dek disonggol ngisor. Ya buat Andre ndek. Artisku iki, guys. Bisa? Tak wengko enak. Kekno ta, Kak? Wih, tae. Nah, wes ayo. Ditaleni neh. Nah. Oke, wis ge ndang ayo balik iwake engko selak dipangan kucing. Wis guys, ki balik.